Sing ngerusak sembarang-barang ki menungso. Mulane aku wani sumpah demi Allah, yang merusak hutan di Indonesia ini bukan orang hutan. Demi Allah tutu. Ya manusia-manusia bejat yang perilakunya lebih rusak daripada sing ngerusak laut ya dudu anjing laut. Woi. Wedhus ngerusak tanduran paling sak tekem, rong tekem, telung tekem. Tapi lek menungso, tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak menungso. Wat gunung iki kurang kuat piye? Sakmono gedene, sakmono kuwate, iso entek kok dititili menungso. Lho, nggih napa mboten? Lho. Alas Indonesia ki paling akeh sak donya, sampai Indonesia ki dijuluki paru-parunya dunia. Karena hutannya paling lebat, hutannya paling luas, paling banyak. Lah kok iso gundul entek iki lho, sapa sing ngrusak kuwi? Kethek ya ora, bedes ora, celeng ora. Sapa sing ngrusak? Banjir Sumatera, banjir kok iso gelondongan kayu iki lho jajal. Mosok kuwi polahe kethek. Lho, sing ngrusak apa-apa ki menungso. Bumi iso entek grogoti menungso. Tambang, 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 tambang. Ya entek to suwe-suwe. Sapa sing ngrusak? Yo, ngaku wonge. Protes. Kaya nyumbang ngopo wae. Kuwi termasuk buron kuwi, ora usah protes. I love you. Allahumma sholli ala Muhammad. Loro niki penting. Pertama, zikir. Kula sampean ki nek gelem zikir, sregep zikir, bakal dadi wong sing ora sembarangan. Sapa wae yen sregep zikir bakal dadi wong hebat, bakal dadi wong istimewa. Lho, zikir iki ora kok kudu sila muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer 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 sumini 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 wer sulikah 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 sulikah, ora kudu ngono. Engko to kula terangno, muga-muga sampeyan sabar. Lho. Lho, wong sregep zikir kok dadi istimewa, kok dadi wong hebat. Soale wonten jaminan saking Allah ten hadis qudsi, ana jali suman dzakaroni. Aku selalu mendampingi orang yang berzikir kepadaku. Wong sing zikir niku didampingi Gusti Allah. Berarti wong sing zikir niku ditemeni Allah. Jadi temennya Allah. Hebat. Koncone Gusti Allah. Ora mung trimo koncone Pak Kapolsek. Mboten namung koncone Pak Camat, Pak Lurah, mboten. Mboten namung koncone bupati, mboten namung koncone gubernur. Koncone Gusti Allah. Allah selalu ngancani, Allah selalu ndampingi. Lah Allah niku kanca sing paling sae, paling setia selamanya. Selain Allah ndak ada. Seakrab-akrabnya orang yang nemenin sampean itu hanya temporer. Understand? Lah ngono, ora ngerti ora apa-apa, sing penting yes aku lega. Mau nemeni sampean hanya sementara, nggak selamanya. Sing paling raket kalih sampean niku rak bojo. Kaya-kaya moh pisah. Apa maneh sing nganten anyar kae nek janji. Seia, sekata, sehati, sejiwa, sevisi, semisi, sehidup, semati. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Belgedes. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi langit, aku jadi bintangnya. Andai kau jadi laut, aku jadi ombaknya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Moh pisah selamanya. Padahal bojo gelem ngancani, sementara bojo sampeyan gelem mangan bareng sampeyan, gelem turu karo sampeyan, gelem lungguh jejer sampeyan, gelem ngobrol karo sampeyan. Bojo sampeyan arep karo sampeyan, doyan karo sampeyan, mergo sampeyan jeh urip. Loh. Begitu sampeyan mati, wis ora gelem karo sampeyan. Nggih napa mboten? Loh, malah kadang bojo isih urip iki ana sing wis ora gelem. Ana wong lanang lungguh jejer bojone dhewe iki lho ora kerasan, ora betah, kudu ngalih wae. Bareng lungguh jejer rondo iso tumakninah. Khusyuk. Wonten napa mboten? Ana, wonge nang ngisor apa nang panggung? Nang panggung. Nganggo celana apa sarung? Sarung. Oh, Kapolsek aman ya. Bajune lengan pendek apa panjang? Wah, iki sik sik. Pecine putih apa ireng? Oh, iki. Kae yo yo kae. Sing duwe jeneng Mubarok kae. Halo? Anak sampeyan belani ra karo-karoan, mencurahkan kasih sayang sepenuh jiwa. Lho, anak gelem ngancani sampean, gelem ngobrol karo sampean, gelem lungguh jejer sampean, ya selama sampean sik urip. Begitu sampean mati, wis ora gelem ngancani sampean. Malah kadang wong tua sik urip lho ana anak sing ora gelem wong tuane, mergo rumangsa entuk bagian sithik. Liyane entuk akeh, aku mung entuk sithik. Akhire ora gelem ora wong tuane. Wonten mboten ngoten niku? Wonten, ketoke wonge saiki kipas-kipas kok. Langsung diselehke. Dulur sampean, keluarga sampean, konco sampean, semuanya hanya mau menemani sampean sepanjang sampean masih hidup. Begitu sampean mati, wis ora ana sing gelem ngancani sampean. Padahal iki info ya. Kabare sampean kabeh iki arep dipateni karo Gusti Allah. Loh, nggih napa mboten? Heeh. Terus dipendem no lemah. Nek wis ngono kuwi wis ora ana sing gelem ngancani sampean. Satu-satunya yang mau menemani sampean selamanya hanya Allah. Ning ana syarate. Napa syarate? Sampean kudu dadi wong sing sregep zikir. Mulane zikir niku ketingale sepele tapi larang regane. Wis sampean ngeten iki selawatane ya masuk zikir, maca Quran ya masuk zikir, salate zikir, wa aqimis sholata li dzikri. Dirikanlah salat untuk berzikir kepada aku. Aja mbok remehke. Kowe ketoke mek Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu. Nah, kuwi aja mbok remehke. Subhanallah wa la ilaha illallah. Aja mbok remehke kuwi. Dek, ngene. Zikir itu Menyambungkan diri yang akan kehabisan hidup menuju Allah sang pemilik hidup. Jadi pas kula sampean ki ape kentekan urip. Lho, sapa sing ora ape kentekan urip? Ape urip terus, yo donyane emoh mbok nggoni. Kula sampean ki ape kentekan urip. Lah, zikir itu menyambungkan diri kepada sang pemilik hidup. Jadi pas kaya bapak-bapak jenengan bangun omah kentekan semen, pengen entuk semen. Ngono ku jenengan goleki bakul semen napa bakul uyah, Pak? Ah, iya, bakul uyah, iya. Ya, bakul uyah. Ibu nyambel kentekan lombok, pengen entuk lombok, goleki bakul lombok apa bakul paku? Ya, paku. Nah, sing mangan kulinane nganggo kerupuk, lek ora nganggo kerupuk wis ora enak kae. Pas arep mangan kentekan kerupuk, goleki bakul kerupuk apa bakul triplek? Ya, iki tambah dalu kok tambah edan ya wong-wong. Ha, sing doyan udut, gek rampung mangan ora udut kecut wis ora penak kabeh kae. Kentekan udut bar mangan. Pengen entuk udut, goleki bakul udut apa bakul knalpot? Para edan-edan sekalian yang saya hormati. Ki piye ki wong semene akeh kok edan kabeh. Lho, kentekan semen, pengen entuk semen yo goleki sing duwe semen. Kentekan lombok, pengen entuk lombok yo goleki sing duwe lombok. Kentekan kerupuk, pengen entuk kerupuk goleki sing duwe kerupuk. Lah, nek arep kentekan urip ya kudu goleki sing duwe urip. Sinten? Gusti Allah. Mulane pas ya pengen entuk syafaat ya goleki sing duwe syafaat. Pengen entuk ilmu ya mepeto sing duwe ilmu. Mulane sampean nek selawatan ngeten iki ya atine sampean niku kudu nyambung. Aja mek tanganmu tok sing enak ngene. Ya lambene duwe ora melu maca. Atine mikir kreditan. Ngono kuwi ora kecatet selawat, catetane senam nek ngono kuwi. Lho, atine kudu ditata. Mulane ya wong ahli zikir niku urip terus karena selalu terhubung dengan sang pemilik hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai Kanjeng Nabi le dawuh, masalul dzakiri wa ghairi dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing zikir karo wong sing ora zikir iku padha karo perbandingane wong urip karo wong mati. Yang berzikir urip, yang tidak zikir mati. Ayo nyaut, sing ora nyaut pokoknya mati dhisik. Wong sing zikir ora nyaut pengen mati sik piye? Kon nyaut kok abote ngono. Tak baleni sik ya, wong sing zikir urip, wong sing ora zikir mati. Ngono lho, baleni, wong sing zikir. Wong sing ora zikir. Sing lanang meneng, ibu-ibu sampean seneng sing mati apa seneng sing urip? Meneng wong wedok ganti, Pak, sampean yo sik urip. Astagfirullah, pikirane iku lho. Lho, Bu, tak baleni, jenengan seneng sing mati apa seneng sing urip, Bu? Krungu, Pak. Lho, Bu, pikirane aja ngono to, Bu. Maksud kula wis saiki ibu tak kei pilihan. Ana wong lanang bagus, gagah, gedhe dhuwur, blengah-blengah, ambune wangi, gek kuning kulite sak untu-untune. Bagus ganteng ning mati. Karo wong lanang cilik ndik metekel kaunting jemburis. Welik ning urip, bagus mati, elek urip, milih ndi, Bu? Ora milih ya ora payu. Kon milih kok ora entuk golput. Tak baleni pisan, kas. Ganteng mati karo welek urip, milih ndi? Ganteng urip wis dirabi wong. Ngeyel ae. Ya milih sing urip najan elek. Lumayan kena nggo seret-seretan. Maksude iki nek wayah udan gentenge pecah bocor kae kan candak tangane cek seret, ayo munggah kae, munggah kae. Ganteng nek mati nggo apa? Es, ana radio ditombol powere, cetek kok muni metu suarane. Berarti radio mati napa urip? Lah ngene to waras jawab. Ana radio ditombol powere cetek, lah kok kemresek wae ora metu suarane, ra muni. Ki berarti radio urip napa mati? Nah, saiki ana ati ditombol powere nganggo iman, cetek kok muni Allah. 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 Lah kuwi ati urip. Saiki ana ati ditombol powere nganggo iman, cetek kemresek wae ora. Ati mati yang ngono kuwi. Halo? Lho, lah kok ora ketara bah? Endi ati sing urip, endi ati sing mati? Lah wonge ya padha wae. Kok ora ketara? Lah wong setrum. Setrum niku pancen ora ketara, tapi iso nggeblakne wong. Nek ora ngandel ana kabel listrik sing mengandung setrum keling-keling sak jempol kae muten. Pengen jengkelangan ke. Lho setrum iki pancene ora ketara, tapi kekuatannya luar biasa. Memang ora ketara, tapi kekuatannya sangat dahsyat. Lah sampean ra gatekke aku malah gatekke sotengan sing ora genah iki. Ya tukang soteng kok tak rubuhne sotingmu kok kapan aneh-aneh. Wah, aku nek anyel wis ora usah kathek nganggo proyektor. Halo. Lihat aku dong. Pokoknya kalau aku nggak diperhatiin jangan salahkan aku ya. 25 menit perjanjiannya karo panitia. Ngene wis, ana kabel listrik ngelewer, sambungke nang lampu, anyar lampune, klek biar murup. Nah, iki berarti enek setrume, urip. Ana kabel listrik ngelewer, sambungke lampu, anyar, klek. Lah kok mendrip-mendrip wae ora? Berarti ra enek setrume iki, mati. Nah, saiki ana lesan sambungke setrum, afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kok muni kuwi berarti lesan urip. Nah, ana cangkem. Lek ngapunten nek cara wetanan muni cangkeme biasa, Pak, ngapunten. Nek kene halus, kene kan cocot. Ana ya wis lambe, wis lambe. Ana lambe dituki setrum afdhalu dzikri fa'lam annahu kok ngowoh wae. Ora muni. Lah iku lambe rusak ya ngono iku. Mati kuwi. Paham nggih? Kena walang sangit. Ambo panitia iki sengaja kok pancene. Dadi diincerke lampu ngene iki wis digesangi pancene aku. Itu lho klambimu ana batike. Genah. Sampai minumane lho dileboni walang sangit. Saiki rungokke. Ngapunten nggih. Ana lambe disambungke setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kok muni astaghfirullah hal azim astaghfirullah hal azim astaghfirullah hal azim. Ha kuwi lambe urip. Saiki ana lambe dituki "Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Duwe. Lambe legrek. Lho. Ana lambe dituki setrum "Sallu ala Nabi Muhammad." Kuwi lambe urip. Nek kok tambah mangan kae, kaya lambe mati kae. Paham mboten? Ya Allah. Ana wong desa napa niki namine? Adi Hadi Warno. Ana wong Hadi Warno. Isuk kae dituki setrum "Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin." Cerekal tangi gek jerantalan mangkat nang masjid salat jamaah subuh. Lah kuwi wong Hadi Warno mati napa urip? Urip. Nah, saiki ana wong Hadi Warno ya padha isuk kae dituki setrum "As-salatu khairum minan naum," malah kelon. Mati napa urip? Mosok mati iso kelon. Mati napa urip? Apane sing urip? Le, zikir niku sebutan. Napa? Melih napa? Nah, wong sing gelem nyebut pasti diperhatikan sama yang disebut. Ya contoh sederhana, wong semene akeh iki meneng kabeh, cep kelekep, nggak ono sing cemluwit. Terus ada ibu-ibu satu yang nyebut namaku, Abah Anza. Pasti yang tak perhatikan ya yang nyebut namaku. Yang lain tak abaikan. Loh, ya, perhatianku ya ke dia yang nyebut aku. Ada apa, Bu? Kok nyebut nama aku? Do you love me? Loh. Ya kenapa dia yang tak perhatiin? Ya dia yang nyebut aku. Yo yang lain kok nggak tak perhatiin? Lembidek. Makanya di keheningan malam, ketika manusia terlelap dalam tidurnya, bangun kau, bangkit berdiri hadap kiblat, kemudian sebut Allahu Akbar. Ini yang punya sebutan Allahu Akbar pasti memperhatikan sampean. Dan sampean yang diperhatikan karena sampean yang nyebut, yang lain diabaikan. Nah, yang lain melungker, mabre iler. Kier-kier gayer ceketang kaya pindang dadi batang. Yang nggak diperhatikan sama Allah. Siapa yang diperhatikan Allah? Yang nyebut tadi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek. Tangi meneh Allah. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek. Tangi meneh Allahu Akbar. Sing mbok guyu apa entul-entul kuwi? Lah ya dia yang diperhatikan sama Allah. Iki sapa iki nyebuti jenengku iki? Oh, sing duwe jeneng kuwi to. Ngopo to pengen napa to pengen tambah laris? Ya. Tak lariske. Nganti mumet ngurusi jeneng. Contoh iki, sapa to nyebuti jenengku iki? Oh, Kapolsek. Pengen napa to iki? Pengen munggah pangkat? Ya, tak unggahke. Ngono. Maksudnya munggah genteng. Ya pokoknya yang diperhatikan Allah yang nyebut Allah. Maka kalau pengen terus diperhatikan Allah, terus sebut nama Allah. Semakin sering menyebut asma Allah, semakin sering diperhatikan sama Allah. Mulane Allah lek dawuh "Fadhkuruni adzkurkum." Sebutlah namaku, aku pun akan menyebut namamu. Gusti Allah ngono. Kalau kau sering menyebut aku juga akan sering menyebut kamu. Kalau kau banyak ingat aku juga akan banyak ingat kamu. Kalau kau terus mengingatku, aku juga akan terus mengingatmu. Kalau kau jarang mengingatku, aku juga jarang mengingatmu. Kalau kau nggak pernah nyebut aku juga gak ngurusi rupamu. Dan orang itu akan diperlakukan sebagaimana sebutannya. Kalau sebutannya baik, pasti dia diperlakukan baik. Tapi kalau sebutannya buruk, dia dapat perlakuan buruk. Ini hukum alam yang nggak bisa dibantah. Sama lek nyebute apik mesti dapat perlakuan apik. Tapi lek sama nyebute elek mesti dapat perlakuan elek. Mas, sesuk ngadeg ana pinggir dalan. Janji ana wong lewat nyebut sing apik. Saben ana wong lewat nyebut sing apik. Assalamualaikum. Ana wong liwat meneh nyebut sing apik. Assalamualaikum. Ana wong liwat meneh nyebut Assalamualaikum. Ana sing lewat meneh nyebut Assalamualaikum. Pasti sampean akan dapat perlakuan Waalaikumsalam, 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 Waalaikumsalam. Ayo ganti sesuke ngadeg no pinggir dalan kayak ana wong liwat nyebut elek. Ana wong liwat sret mati. Ana wong liwat sret modar. Orang nganti 5 menit ndelosor sampean. Mergo sebutanmu elek. Dan jangan diremehkan loh, sebutan ini kekuatannya luar biasa. Yang tadinya nggak ada sebutan biasa-biasa saja, begitu dikasih sebutan punya kekuatan luar biasa. Kertas ya biasa-biasa, kertas nggo bungkus bumbu dapur. Tapi ketika kertas itu dikasih sebutan 100.000 rupiah, kekuatannya luar biasa. Yang tadinya orang gelem milih, malah gelem nyoblos kok. Betul? Ana wong wedok nesu-nesu leh ngamuk kae watak katak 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 katak. Rame ne ra karuan kadung ngomel. Katak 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 katak. Begitu ditempeli sing ana sebutane kuwi sak gebok plek langsung sepi. Jan ampuh tenan. Halo? Lho, kain iki wis biasa kekuatane apa klimbrak-klimbruk gombal. Tapi ketika kain niku dikai sebutan hadirilah pengajian umum bersama mbah sapa. Lho, iso ngundang wong semene akeh. Mergo ana sebutane. Paham apa ora to iki ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Walaupun sampean ora ngerti artine. Pokoknya sampean melu nyebut tur sampean yakin lek kuwi apik bener terus ana gurune. Ana sing nuntun. Lakoni ora ngerti artine ora apa-apa aja nggo alasan. Aku janjane yo seneng zikir tapi ora ngerti artine. Mulane lek enek majelis zikir ke janjane yo pengen melu. Ning aku ora ngerti artine, percuma tiwas ngewes ora ngerti artine. Ora apa-apa, ngertimu ya ora penting. Sing penting ngertine sing mbok zikiri. Sing sampean sebut iki wis ngerti. Ya Allah kok kaya ora paham ya diomongi ngene iki. Kula niku paling susah ya ngadepi wong sing rupane ayu tapi kok love you. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten napa-napa dadi lek enten zikir sampean nderek, enten sholawatan nderek. Ora ngerti artine, ora apa-apa. Ana pembimbinge terus sampeyan yakin lek sing sampean lakoni iki apik bener. Kadang-kadang sing mimpin iki lho ya ora ngerti. Untuk gayane tok. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Artinya apa Mbah? Mbuh. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Artinya apa Kang? Mbuh. Tapi mantep kok, yakin kok. Ya kaya bocah-bocah sholawatan iki mau ngelek-ngelek. Lah rumasane sampean cacah iki ngerti artine sing diwaca. Blas. Ya gayane tok iku. Mari sama-sama. Angkat tangan. Takoni artine apa? Mbah. Gayane kiyer-kiyer. Padahal ora ngerti, artine lho ora ngerti. Antal murtaja. Ngono iki. Apa sih antal murtaja ki apa? Ya mbah pokoke antal murtaja. Takono apa ngene-ngene iki nek ngerti. Tapi kan dekne mah asyik. Nek wis kier-kier ae. Antal murtaja. Masya Allah, lek wis ngono. Suaraku yo ra enak. Apa mbok guyu, ngajak tanding apa piye? Backing vokal ae macem-macem. Kene biasa duet karo Bib Syekh, Bibidin ngono. Terus ngene-ngene iki apa cilik ini. Ora trimo mudhun. Ya jelas kalah larang ya jelas. Itu menengo. Genteni apa piye ngene munggah. Aku nek trimo tung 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 mbek ciri-ciri ya iso gampang kuwi. Nek trimo tung tung ngono. Kene gantian sampean juga kene. Kok lho, ora ngerti artine ora apa-apa. Pokoke ana sing bimbing, ana gurune. Terus yakin lek kuwi apik, kuwi bener. Lakonono. Wis tak kei contoh ya. Ana bocah nom-noman krungu lagu dangdut, nek joget iki sampe gobyos kringete kae, muser-muser. Iya. Ketemu kancane kae ditakoni, "Joget, Mas?" "Yo, joget." "Lagu apa, Mas?" "Mbuh." Kuwi dene ditakoni sing dijogeti iki lagu apa ki mbuh, gak ngerti. Penyanyine sapa, Mas? Mbuh. Lho, lagune apa? Mbuh. Penyanyine sapa? Mbuh. Pokoke. Ndekne kan ngerasa asik. Lho, sampean yo ngono. Sampean ki nek pas zikir kae. Yo. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Ya latif ya latif ya latif ya latif. Artine apa, Bu? Mbuh, pokoke kok iso joget. Pokoke zikir. Engko nek pokoke joget mbok terusno buka titik. Edan tenan. Deh, sampean ora ngerti artine ra apa-apa, pokoke zikir. Lho, selawat yo ngono. Weh, sampean jak selawatane, selawat. Selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bidzal. Artine apa? Mbuh, pokoke selawat. Ya ora beda kuwi lho, ngapunten Bapak Ibu, sampean karo bojo nek bengi-bengi nggarap PR. Kuwi lak to sampean. Takone guru bahasa Indonesia sing paling canggih, apakah artinya ah uh? Ora ngira iso jawab, pokoke asik toh tapi. Oh, sing tuwek jere wis supe jere. Lha sampeyan nek ngono kuwi le. Ah, ih artine apa? Takokno guru bahasa Indonesia, goleki nang nggone kamus, ra ngarah ketemu. Ra ngira ketemu. Pokoke asik. Yo, termasuk ngaji, mbok paham mbok ora paham, wong wajibe ki ngaji kok ora wajib paham kok. Ana ngaji mangkat, ana ngaji mangkat, ana ngaji mangkat. Lah niku kula nek usul ten kene kanca-kanca sing grup selawat niku ya kudu diparingi ngaji. Paringi ngaji. Ora kok berarti engko nek selawatan tok penceramah ora payu. Jare sapa? Kok eneng ra payu. Padha pentinge. Kula nek pesen kanca-kanca sing ngapalne Quran nggih ngono. Kudu mbek ngaji fikih. Kuwatir engko apal Quran ning ra iso cewok. Ora ngerti taharah. Ngono lho. Mbuh paham mbuh ora diomongi ngene iki. Lho kan kuwatire engko bengi selawatan ora karo-karuan kae lehmu kiyer-kiyer esuke ora salat subuh. Penting ndi to kuwi? Ngono lho. Ya padha pentinge, ning salate ya aja ditinggal. Kadang nganyelke kok lek ngapling nggon iki mulai sore. Ngapling nggon iki mulai sore. Durung asar wis ngapling nggon. Gek ora ngalih-ngalih ning kono. Asar ora salat, maghrib ora salat, isya ora salat. Lho kok isfa'lana ya Rasulullah, syafaati kami ya Rasulullah. Jere malaikat, dapuramu. Lho. Niki derek, Masya Allah. Iya ya, aku tuh tahu kamu tuh sayang banget sama aku. Ya ngapunten, ngapunten yo. Ngaji niku ya kudu ana ilmune, ya guyon iya, humor iya. Ning ya kudu ana ilmune. Ora mung cengengesan tok. Engko nek terlalu metenteng serius ya wis mulih kabeh sampean. Ya mulane ngene iki angel, ngene iki ora gampang. Dadi yo nek pengen murah ya njaluk ceramah bojomu dhewe. Ngeyel ae. Ngene iki nek netizen sing ora seneng kae sing dibahas ngono kuwi wae. Padahal ngene iki kan bahasa akrab. Aku karo jamaah ngene iki wis biasa. Nah, orang yang nggak seneng terus digoreng-goreng ngono kae. Ngapain ngurusi sing model ngono iku? Dari dulu juga sudah kayak gitu. Dan alhamdulillah dari dulu aku ya gini-gini. Gini-gini. Nyatanya kamu tetap kangen kok sama aku. Lah iki dereng pengaruhe ten gene ati. Dawaul qulub allati tamut bi dzikril hayyil ladzi la yamut. Obate ati sing mati niku kelawan zikir marang zat kang maha urip yaiku Gusti Allah. Niki penting. Soale apa wae sing metu teko menungso ku sumbere teko jero. Qaulan wa fi'lan wa ahwalan. Ucapan, perbuatan dan perilaku yang keluar dari manusia itu sumbernya dari dalam. Kalau sumbernya dari dalam baik, maka yang keluar ya baik, ucapannya baik, perbuatannya baik, perilakunya baik, semuanya jadi baik karena sumbernya dari dalam. Tapi nek sumbere teko jero elek, sing metu ya elek, ucapane elek, perbuatane elek, perilakune elek, apa wae dadine elek mergo sumbere teko jero. Kula sering damel contoh. Bapak Ibu jenengan nek pas bersin, niku sing metu ucapan jenengan ucapan napa? Alhamdulillah. Niku menandakan bahwa sumbernya teko jero apik. Mergo sumbernya teko jero apik begitu. Alhamdulillah. Tapi kan tidak semua seperti itu. Kalau sumbernya dari dalam kosong, bersin ya nggak keluar zikirnya, cuma didawake karo dibanterke kayak. Malah kadang wahinge ku aneh. Soto. Bakso. Tahu. Nah, berarti sumbernya tekan jero ya departemen perbadokan. Cetha. Jenengan melampah kesandung sikile jedet, napa sing medal? Innalillahi astagfirullah ya Allah. Itu menandakan pancen sumbernya tekan jero apik. Tapi kan mboten kabeh ngoten to. Mung kadang mlaku kesandung sing metu malah kebun binatang. Mlaku nang kesandung jedet ASU. Wis ora usah diunekke. Ya wong tuane kirik ya lho. Ya mergo sumbere tekan jero kuwi. Lho iki refleks kok. Refleks ra beda karo sing metu teko ceret. Ya apa sing dadi isine ceret? Ceret. Kapan jero isine teh disuntek teko cucuke mesti metu ceret, kok jero isine jahe disuntek teko cucuke ya metu ceret. Kapan jero isine susu disuntek teko cucuke ya metu. Nek susu sing metu mesti loro, soalnya susu niku loro ya. Nek siji ya su ngono tok, nek susu lho loro, nek telu ya su susu ngono. Kok bantah? Dan susu itu mesti pakai es, kalau nggak pakai es jadi uu. Padha karo nasi bebek harus pakai B, lek gak pakai B dadi nasi ee. Loh, yang keluar dari cucuknya ceret ya apa yang menjadi isinya. Demikian pula yang keluar dari cucukmu ya apa yang menjadi isi hatimu. Duh, walang sangite bekerja gitu. Coba ngomong kapok-kapokmu. Wis ambune ra enak, gatel pisan. Panitiane. Matur suwun panitia. Teko ora disuguhi mangan, suguhi walang sangit. Jawab-jawab, ceret kapan jero kok isi dawet disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kapan jero isi kopi disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kapan jero isine uyuh disuntek teko cucuke ya metu. Uyuh, walaupun jaba ditulisi gede teh manis. Apik tulisannya diukir nganggo tinta emas, teh manis. Nah, tapi wong jero isine uyuh, begitu disuntek teko cucuke mesti metu uyuh. Wong ya mbok njaboi tampilane leh macak mau model kaya apa. Lah nek jerone rusak, metune tetep rusak. Ora usah heran sampean. Mbok nganggo jubah klengsreh lemah karo nyaponi laran kae. Sorbane ombo kaya Batman. Tasbih ora teko kayu, klopo direntengi. Sirahe diubel-ubel gobel gedhe kaya bane prauto. Lah nek jerone rusak metune tetep ru. Paham menapa mboten niki? Jangan mudah tertipu dengan tampilan luar. Kadang tampilan luare alus, tibake jerone ringeh-ringeh kaya kedondong. Ki dirungokke apa ora ya aku ngomongi? Yo. Maknane ati sing dadi sumbere iman iki aja nganti kotor. Mergo nek kotor reget ora iso connect, ora iso nyambung nang Gusti Allah. Allahu jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah, Allah suka yang indah-indah. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah maha baik, Allah enggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Lah nek kotor reget ndak connect. Ngerti apa ora to iki? Reget soale. Mboten connect. Embuh. Aku kok bingung to arep nerangke sampean iki. Mergo kotor, mergo reget. Lah ku kudu diresiki. Lah carane bersih nganggo zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Soale ngene, ati nek wis kadung resik, wis to. Apa ae mesti ditampa kanthi apik. Wong niku nek atine apik, ngadepi napa mawon mesti ngangge penampa sing apik. Bahkan ketekan barang elek lho, barang elek iso dadi apik. Kapan atine apik? Ketekan barang elek. Iki barangnya sing elek iso dadi apik. Ora ngandel. Ana barange pating selengkrah elek, ora karo-karuan semerawut. Ana wesi pating selengkrah semrawut, kayu pating selengkrah semrawut, semen pating selengkrah ora ketata, koral pating selengkrah, boto pating selengkrah semrawut kabeh. Tekake nggone tukang bangunan kae iso dadi gedung sing apik, megah, mewah, mergo tukange duwe karep dandan-dandan apik. Cek urung cetha. Ana tepung berantakan, ana kacang ijo kae godhokan berantakan, ana wijen ora karit ra karo-karuan. Tokne nggone wong sing pinter gawe jajan iso dadi apa? Oh, nek panganan yo nyaut. Lho, ana bocah nakale 27 derajat kaya fadilah salat jamaah. Nyolongan. Wit jambu ya ora usah nganggo dirok, diliwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Lho, tokke nggone kiai digembleng karo kiai 3 tahun. Iso dadi apik kok bocah sing asale nakale eleke kaya ngono. Pengalaman wong garapanku yo ngono-ngono kuwi. Nek jenengan niku kula critani ten ngen kula niku masyaallah, bocah yang pedotan-pedotan niku sak pirang-pirang. Anak korban perceraian orang tua. Yo mbok aku kok dititipi bekakas ngono-ngono kuwi. Sampai lare niku kula tangleti, bapakmu ning ndi? Mboten ngertos. Bapake ning ndi ora cetha, ibuke nang ndi ora cetha. Tapi yo sik duwe asline. Ya wis padha menenge. Aku ngene iki yo malah kepikiran kok ngene. Berase iki cukup ora. Kula niku kathah diamanati ngoten-ngoten niku. Anak korban perceraian orang tua, ya Allah ya Karim, kadang kula niki ya Allah, Masya Allah, mesake. Belum lagi yang udah nggak punya orang tua. Ngono-ngono ku garapane. Nyuwun pendongane nggih. Heeh, nyuwun pendongane. Tak ewangi kluyar, kluyur ngene iki ya diantarane ya demi mereka. Ngono. Ya 3.000 lebih wisan. Padahal biyen kula niku target ya, cara target diamanahi 500, engko metu 100 mlebu 100, metu 100 mlebu 100 ngono biyen. Lah kok saiki 3.000 luweh wisan. Ya Allah. Ya ora oleh ditolak. Ya ora kena dijaluk. Ngono. Ya wis nyuwun pendongane. Insyaallah. Ya piye? Tambah mumet aku mikir sampean ngene. Lho. Mulane dandani menungso niku penting. Penting. Soale nek diurut ngeten nggih. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menciptakan untuk kalian manusia apa saja yang ada di bumi. Jadi jagat saisine niki didamel Allah kangge menungso. Mboten kangge liyane, makhluk liyane niku mung nunut. Asline kangge menungso. Allah menciptakan laut seisinya, ya kanggo menungso. Allah menciptakan daratan sakwit-witane kanggo menungso. Allah menciptakan buah macem-macem niku gaweke menungso niku. Sedaya ana jeruk, ana anggur, ana duku, ana duren, ana rambutan, ana pisang, ana salak, ana wis kabeh kanggo menungso. Nganti malaikat sing ditugasi ngodot ora entuk melu mangan. He malaikat, tugasmu ngodoti ya. Ora entuk melu mangan mergo aku ora gaweke kowe, aku gaweke menungso. Lah Ibu, buah asale cilik terus dadi gedhe iki rumangsamu ora ana sing ngodoti. Kuwi ana satgas pengodotan. Malaikat sing bagian ngodoti ora entuk melu mangan. Mergo Allah gaweke menungso. Understand? Nggih. Mergo jagat saisine niki didamel Allah kangge menungso, mula jagat iki sing dadi ukuran ya menungso. Jagat diarani jagat sing apik kapan menungsane apik. Ning nek menungsane rusak, jagate ya dadi. Ayo to sayang semangat, lanjut mboten niki ngajine. Mergo donya saisine niki didamel Allah kanggo menungso, mboten kanggo liyane. Mulane sing dadi ukurane donya iki menungso. Kapan menungsone apik, donyane apik. Tapi yen kapan menungsane rusak, donyane ya dadi. Umpamane sing ngerusak apa-apa ki menungso, mboten makhluk liyane. Ora ana malaikat ngerusak, ora ana. Nek sing ngerusak donya iki menungso. Setan ini bukan pelaku perusakan, gak. Setan ini mek provokator tok. Bisiki tok, setan ini ra melok ngerusak. Setan ini bisiki wong, ayo mendem, gak mendem gak lanange, gak mendem gak lanange. Wonge kok mendem tenan. Setan yo ora melok sak tetes, yo ora melok ngombe kok. Ayo kowe zina ndang kono kuwi, aman-aman kuwi, mumpung murah. Wonge metingkring tenan, setan yo ora melok petingkringan kok. Lho, sing ngerusak sembarang-barang ki menungso. Mulane aku wani sumpah demi Allah, yang merusak hutan di Indonesia ini bukan orang hutan. Demi Allah tutu. Ya manusia-manusia bejat yang perilakunya lebih rusak daripada sing rusak laut ya dudu anjing laut. Hoi. Wedhus ngrusak tanduran paling sak tekem, rong tekem, telung tekem. Tapi lek menungso tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak menungso. Wat gunung iki lho kurang kuat piye? Sakmono gedene, sakmono kuwate, iso entek kok dititili menungso. Lho nggih napa mboten? Lho. Alas Indonesia iki paling akeh sak donya, sampai Indonesia iki dijuluki paru-parunya dunia. Karena hutannya paling lebat, hutannya paling luas, paling banyak. Lah kok iso gundul entek iki lho, sapa sing ngrusak kuwi? Kethek ya ora, bedes ora, celeng ora. Sapa sing ngrusak? Banjir Sumatera, banjir kok iso gelondongan kayu iki lho njajal. Mosok kuwi polahe kethek. Lho sing ngrusak apa-apa iki menungso. Bumi iso entek grogoti menungso. Tambang, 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 tambang. Ya entek to suwe-suwe. Sapa sing ngrusak? Lho, ngaku wonge. Hui. Segara iki lho dipageri. Sedelok kasih awang-awange dipageri kok ambek menungso. Ora ngandel ya wis. Ya Allah. Lah menungso kuwi sing dadi ukuran atine. Kapan atine apik menungsane apik, kapan atine rusak menungsane. Understand? Ati kuwi nek apik ora kena dielek-elek. Oh dielek-elek ora bakal nesu nek atine apik. Kula nek ndamel contoh ya. Mbah kuwi mesti atine apik karo putu. Mbah ki mesti atine sayang karo putu, apik karo putu. Mbah ki mbok dielek-elek kaya ngopo ambek putune ora bakal nesu kok. Ora bakal ngamuk. Ana mbah wedok esuk-esuk no pawon kae, masak duwe putu sik umur setahun setengah, belajar mlaku, belajar ngomong. Tumu-tumu mareki mbahe kono, terus mbahe dielek-elek. Mbah yek. Ayo etek. Mbah yek, ayo etek. Mbah elek kaya kethek. Mosok mbahe turun nesu, njukuk parut terus putune ditapuk parut lambene. Ora. Padahal dielek-elek kaya kethek, guyu kok mbahe. Putuku pinter. Iya nak ya, mbah eyek ya nak, mbah ayo etek. Wong ini atine wis apik mbok dielek-elek kaya ngopo ambek tanggane, ora bakal nesu, malah guyu. Kok ngerti ya nek aku elek. Matur suwun ana sing ngelingne aku. Lah nek atine rusak, kaya apik-apik dheke. Kaya apik-apik ndekne kaya apik-apik malah bejat iki turunane iblis. Mergo atine rusak. Paham nggih? Ya Allah, Wong ki nek wis apik dieleki kaya apa ya ora bakal nesu. Ana Mbah Kakung ya, gendong putu seumur setahun setengah. Seneng putu pertama. Nembe entuk limang jangkah, lah kok putune ngompol to. Wos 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 wos. Ra ngira kok nesu terus putune dibanting, ora ngira. Malah guyu, "Eh, putuku kok pinter ya, kok ngerti nek mbahe urung adus. Mbahe didusi ya, Nak, ya." Diuyuhi lho, dianggap didusi. Tapi hati nek wis kadung rusak, aja kok nganti dielek-elek. Dijak mengsem lho tersinggung. Ana wong mengsem jarene ngece. Ngece kuwi nek petok aku celemar-celemer lambene njaluk diuntir. Padahal kae sing ngajak mengsem kae ya tulus. Tapi mergo atine wis kadung rusak. Ana wong mengsem jarene ngece. Mlaku simpangan ambek wong ngelirik iso ngamuk-ngamuk karepe dhewe. "Apa lirak-lirik, culek matamu sisan. Nantang apa piye?" Lho, iso ngamuk, padahal sing lirik asli wonge kero. Nek wong kero nglirik ra nglirik ya wis ngene-ngene iki. Nek tapi mergo wis kadung bosok atine. Kabeh-kabeh dianggep elek. Lah terus omahmu ngendi? Engko tak ampiri, tak ceritani dhewe wae. Sampai subuh ra apa-apa jagongan ambek aku, tapi ora usah nganggo son. Ngeyel ae. Kowe munggah ping 4 pisan ngene iki. Sesuk sek 4 meneh. Rumangsane kaya Al Mubarok sedina pisan urung karuan. Iya perkara ana aku no kene. Iki gara-gara ngetutne aku mau ning kono. Aku urung teko, dhek wis ketoplakan ning kono. Mari ngono terus aku teko geser mrene. Asli ngetutno aku. Umpama aku saiki suwengi pisan tok, ndekne ya payu pisan tok mekan. Matur suwun kanca-kanca Al Mubarak, muga-muga tambah syiar, masyaallah. Top, seneng aku. Ritmenya tetap dijaga, kemurniannya. Ra usah neko-neko. Ra usah nganggo hae hae ho ya, ra usah ngono. Ora usah, wis lempeng kaya ngene iki. Ana sanate, wis top iki. Ngono, top. Ora usah neko-neko. Saiki modele do neko-neko ngono, pengen viral. Viral nek viral elek nggo apa? Viral elek lek nggo apa? Aku viral ngene karepku moh. Wis kadung kok. Lah ket gek biyen wis kadung. Bapak ora wis-wis kok. Mbah kok awet men. Lah umume lak bar viral sedelok terus ya wis ilang ngono ya. Sampai aku dirasani wong-wong, wong sitok iki awet men jare. Aku ya gregeten, kowe berarti padha karo ndongake aku ndang mati ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wae terakhir iki. Piye maksudnya? Ngaji kok ora entuk wis, maksudmu piye? Wis pokoke ati kuwi didandani sing apik, diantarane nganggo zikir kuwi. Oh, ati ki nek apik kuwi mbok senajan kaya dielek-elek kaya apa ora ngefek, kaya segara kae, segara. Segara kae mbok dicemplungi batang macam-macam ki ana batang apa wae ya kuwi. Segara kae lho, segara. Kae mbok najan dicemplungi batang rena-rena kae. Segarane mboten katut basin kok. Leres napa mboten? Segara kok kae mbok cemplungi batang kambing, batang luwak, batang pitik, batang ula, batang apa wae. Segara ora katut basin. Wong ati niku nek wis kadung wangi. Kowe mbok diwelek-elek kaya apa, ora ngefek. Beda karo sapi teng. Gebyur minyak wangi sepira tetep basin. Wong nek wis kadung elek ngono kuwi. Ngene le, rungokno to sayangku, terkasih, tercinta. Le, wong niku nek ancene wong, nek pancene wong edan, wong gendeng kae. Sing keleleran no pinggir dalan kontal kantuludo kae. Kae njajal kae, pacaki model apa wae. Dusi sing resik terus nggone jubah, udeng-udengi, gawane tasbih, kei teken. Tambah nemen edane. Ora enek wong sing kudu hormat atau dianggap dadi ulama. Ya ora, wong asline wong edan. Cetha? Cetha apa ora? Oh, asline wong edan. Mbok model kaya apa ae, ora bakal mundak. Nah, wong kuwi nek asli kiai, mbok tampilane wis biasa, ora usah neko-neko. Walang sangit neh. Lho, tampilane ora usah kathek neko-neko. Ya kabeh wong ya hormat. Wong ngerti keilmuane, ngerti kealimane, ngerti kekiaiannya. Kowe to nganggo kaos singlet, wis sarungan biasa, wis cap mangga ngono ae. Lho. Iki kaya ngono kuwi lho contone. Nggih to? Lah nek pancene polisi kaya Pak Kapolsek, mbok macak preman kaya apa, nembe bal-balan pakai kaos olahraga. Mbok anak buah sing ngerti yo siap dan wong pancene asli komandan. Lah kowe ora polisi. Kowe mbok macakno gene kene ikimu mbok kei bintang 2 atau bintang 3, malah ditangkep wong kowe. Mbok nggo nglamar pisan. Irjen ngono. Paham toh? Lah iki ayo terus angen-angen iki lho. Qul innallaha yudhillu man yasha wa yahdi ilaihi man anab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ya Allah, kewane mlebu-mlebu terus. Hah. Qul, ngendikanono sira Muhammad, innallaha satuhune Gusti Allah iku yudillu gawe sasar sapa Allah man ing wong-wong yasya'u kang ngersakaken sapa Allah ing man. Ringkese ngeten. Barang donya niki kabeh nyasarke. Tegese nyasarke ku ngene. Piye to nerangno nggone sampean iki? Barang donya iki kabeh nyasarke. Maksudnya nyasarke bikin kecewa bareng. Nah, dikira begini ternyata, dikira begitu ternyata, dikira ngene tibake, dikira ngono tibake. Barang donya iki kabeh ngono. Mulane ya, sampeyan seneng apa wae, selama sing sampeyan senengi kuwi barang donya, endingnya mesti sampeyan kecewa. Kapan sing sampeyan senengi iki barang donya, apa wae, ujung-ujungnya mesti sampeyan kecewa. Kenapa? Sebab sing sampeyan senengi kuwi bakal rusak. Akhirnya mesti kecewa sampeyan. Bapak, sampean seneng karo bojo, kayak bojone sampean ki ayu, kemrusu, cantik, menarik, kepo, semluhai, aduhai, imut yahud, bahenol, menomenol, semok, kebelenok, kemontok, kementok, mentok, bolek, kinyis, kinyis, mingis, mingis, mentong, mentong, moblong, moblong, denok, denok, debleng. Ayu tenan bojo sampean, sampean seneng banget. Ujung-ujungnya mesti kecewa sampean. Mergo bojo sampean ini apa dadi batang. Mentolong ngeloni nek wis ngono kuwi. Kok ora nyaut yo. Ibu-ibu sampean seneng karo anak, wis talah, ujung-ujungnya kecewa. Mergo anak iki judule nyusahke wong tuwa. Nek diangen-angen sing tenanan, ora ngandel, ayo diurut. Anak iku mulai proses kok iso gawe, sampean iso gawe. Ayo gaweke aku, loro wae tanteni ayo. Tak cangkinge go mulih. Kok kaya iso-iso. Mulai proses kehamilan wis nyusahne wong tuane. Ibu-ibu niku hamil muda Masya Allah tersiksa kadang-kadang. Sing muntah-muntah, gek muntah ora metu apa-apane. Ya nek metu biar kae lega. Nek ora metu kok wis ditahan-tahan. Kaya tahu jarene. Nanti kehamilannya tambah besar, tambah besar, tambah berat, tambah berat, mlaku ra iso jejeg. Jajal, nggo mlumah ampek, nggo mereng sesek, ngomong kurep remek. Gek ra kena diselehke, ya kena diselehke. Pas masak selehke sik, engko nek rampung centelke meneh ngono. Umbah-umbah selehke, rampung centelke. Abot kuwi, rasah guyu, Pak. Taman ki ora mesake, wis abot ya bahane ditambahi terus. Nyusahke to, melahirkan. Taruhannya nyawa. 1000 loro ngelumpuk dadi siji. Loro, Mas, nglairno rumangsamu nggo begagah terus bayine mencolot dhewe ngono. 3 kilo lebih, ana sing 4 kilo. 4 kilo coba, padahal lah iya loro 4 kilo. Coba setelah lahir, apakah tugas ibu selesai? Belum. Nyusahno tok kandhani. Ya anak bayi, ibuke lagi nggayer dilu ngono. Dilu bayine wis gelem ra gelem tangi. Ngelak perkarane, demiki kae. Wes wareg turu to bayine. Ibuke lagi nggayer dilu ngompol. Nyalini popok, salini popoke, angler turu bayine. Ibuke sik nggayer dilu, ganti bapake. Engko esuk-esuk maem kae, ibuke dahar karo mangku bayine. Kadang nembe entuk 20-an, cret prokotok-kotok-kotok-kotok. Engko mari ngono bar kuwi terus usia sekolah, playgroup, TK, antar jemput. Ibuke yo melu sekolah. Lah anake mlebu kelas, ibuke nang njaba gawe kelas dhewe kok. Leres mboten? Lah iya. Masya Allah. SD, MI nyusahke. Apa maneh umur semono-mono kuwi. Ora metu kayane, entek-enteki duit. Nganti anak wis rabi lho sik nyusahke wong tuwa. Tega larane ra tega patine. Negengi ngemong nganti anake wis maaf hamil. Sik nyusahke wong tuwa. Wong tuwa yo melu kaya wong tuane sing hamil ngono. Aku ngene iki ya diceritani wong. Nak, sing ati-ati, Nak, nyawa loro karo jabang bayimu. Lek ngomong aja sembarangan. Awakmu ki hamil bobot, lek ngomong aja sembarangan. Kuwi engko pengaruh nang gone bayi sing mbok kandung. Tak entuk sembarangan. Sing akeh lek ndonga, nggo maca Quran, nggo zikir ngono, Nak. Mangan ya ora entuk sembarangan. Wong meteng ngono ora entuk mangan linggis, pacul, arit. Aja ngadeg nang ngisore amben ya, Nak, ya. Lho engko anake iki wis nglairne duwe anak dhewe, sik nyusahke wong tuane. Momong putu. Nggih napa mboten? Lha kuwi contone ngarep dhewe kuwi. Lha kuwi, lah kuwi langsung dijongkrokne putune. Apa sampean seneng apa? Ujung-ujungnya mesti kecewa. Mobil kendaraan sing mbok tuku larang-larang mewah suweneng, ujung-ujungnya kecewa sampean. Wong ku entek-entekane meng arep dadi rongsokan, besi tua. Leres mboten? Lha sing banter to sayang, leres mboten? Ibu-ibu klambi sing mbok tuku larang-larang kuwi. Kecewa-kecewa sampean, wong klambimu ku entek-entekane meng arep dadi gombal. Panganan jarimu lezat nikmat mbok tuku larang-larang, entek-entekane panganan kuwi ya meng arep dadi. Sapa sing ora kecewa? Halo. Wa yahdi ilaihi man anab. Wa yahdi lan maringi pituduh sapa Allah man ing wong-wong anaba kang gelem bali sapa man ing Allah. Nah, Allah akan memberikan hidayah, petunjuk kepada orang-orang yang mau kembali kepada Allah. Caranya bagaimana? Alladzina amanu, beriman nomor 1. Iman yang tidak tersesat, yang tidak bakal kecewa, orang beriman. Iman itu mengandalkan Allah. Iman itu melibatkan Allah dalam seluruh aktivitas kehidupannya. Itu iman. Apa wae wangsulke dateng Gusti Allah. Lah, niku kula sampeyan ket alit niku pun diulangi wong tua-tua, diulangi guru-guru. Arep napa mawon maca bismillah. Sedaya wangsule dateng Gusti. Rampung napa mawon alhamdulillah. Wangsulke dateng Gusti. Oh, kathah dosane, kathah salahe, astagfirullah. Wangsulke dateng Gusti. Yo, duwe janji, "Mbak, sesuk ning omahku, Mbak, ana acara ngene-ngene," insya Allah. Wangsulke dateng Gusti. Ngalami atau melihat yang menakjubkan, masya Allah. Wangsulke dateng Gusti Allah. Krungu berita kematian, inna lillah. Wangsulke dateng Gusti Allah. Lah, wong mukmin napa mawon mboten nglalekke Gusti Allah. Wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Hatinya tentram dengan berzikir kepada Allah. Memang hanya dengan mengingat Allah hati menjadi tentram. Bapak, Ibu, adik-adik, para jamaah, sing ndadekne ati tentrem bahagia niku eling dateng Gusti. Saman eling apa wae, kapan ora ana Gusti Allah e, mesti gelisah sampean. Tak baleni, tak baleni. Sampean eling apa wae, kapan ora ana Gusti Allah e, mesti gelisah. Sampeyan nek kene panggonane kok eling omah, mesti gelisah, selak kesusu pengen mulih sampean. Apa maneh ibu-ibu, sampean nek kene panggonane kok eling kreditan. Mumet. Tapi nek eling Allah mboten. Allah Maha segalanya, Allah Maha mencukupi, dan Allah telah membuktikan tidak seorang pun yang tidak mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Semua manusia mendapatkan kasih sayang Allah sekalipun dia orang nakal. Dan itu sudah dibuktikan oleh Allah. Kalau takon dijawab, Bapak Ibu, sampean mriki, sampean dugi mriki niki apa ya do nggawa ambekan? Nah, iya. Aku takon ibu-ibu, jawab apa sayang? Jawab, Bu. Ambekan karo kalung larang pundi, Bu? Ambekan karo gelang larang pundi? Ambekan karo dhuwit larang pundi? Ibu-ibu milih ndi? Ambekane lancar, duwike seret, karo duwike lancar, ambekane seret. Ambekane lancar? Ya Allah, wong semene akeh kok budek kabeh. Ora ana pilihane kuwi. Ya milih ambekane lancar, najan sementara dhuwit seret. Mergo nek ambekan lancar, dhuwit sing seret iso nggo nglancarke kok. Dhuwit seret iso dilancarke. Kapan ambekane lancar? Iso nggo nglancarke dhuwit sing seret. Tapi nek ambekanmu sing seret, dhuwitmu ora kena nggo nglancarke. Paham apa ora diomongi? Aja ngremehke, apa ambekane kok ambekan lho, ambekan kok apa? Ambekane barang bening, larang regane. Sampeyan ki digawani barang bening karo Gusti Allah. Niki kula sik ndamel contoh ambekan, dereng contoh roh. Ambekan kuwi barang bening. Mosok lali kula nek ndamel contoh nika lho, Bapak Ibu, banyu bening diwadahi kendi didol, ra payu mereke kendi. Coba banyu bening dikemas wadahi botol, kei merek sing apik, Anza Water. Larang mereke apik. Ngono lho. Lho, samane nggawa barang bening apa? Ambekan kuwi lho. Lah nek ora mbok kei merek sing apik, murah sampean. Mangkane lek pengen larang, barang beningmu rupa ambekan iki paringono merek sing apik. Apa merek sing apik? Ya sing ra iso rusak. Sing ra iso rusak apa? Namung setunggal. Nggih menika Gusti Allah. Kullu man 'alaiha fan. Semua pasti rusak. Dan tidak ada orang yang mampu bertahan dari kerusakan. Sopo sing iso bertahan dari kerusakan? Ayo, sopo sing iso bertahan? Nom terus, ojo tuwa. Ayo, tahan rambutmu, ojo entuk putih. Tahan untumu, ojo entuk merotoli. Sopo sing iso? Woi. Woi. Ayo, wong lanang, tahan kekuatanmu, ojo entuk loyo. Tukone obat kuat sing sak cepuk regane sak miliar. Eh, ben ora usah nganggo digugah, tangi dhewe. Nglimpruk, nglimpruk. Alah, opane wong balak-balik mambu sangit kok. Lho, ibu-ibu, tahan, pertahankan pipimu ben mindur-mindur terus, aja entuk mengkeret. Tukokne obat sing sak cepuk regane 500 juta kae. Alah, tetep mengkeret. Tahan dodomu ben mentek-mentek terus kae. Tukoke silikon sing regane miliaran kae. Nek wayahe brosot brosot. Anjlok. Lho, nggih napa mboten? Kabeh rusak. Hoi. Hoi. Sing ora rusak namung Gusti Allah. Mulane ambekanmu sing bening kuwi paringono merek Allah. Allah. Larang kok sampean. Tegese mlebu metune ambekan iki lho dibarengi merek Allah. Sama nyedot ambekan serut, Allah. Ngetokne ambekan serot, Allah. Nyedot ambekan melih serut, Allah. Ngetokne melih serot, Allah. Serut, Allah. Serot, Allah. Serut serot, Allah, Allah. Serut serot, serut serot, Allah, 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 Allah. Serut serot, serut serot, serut serot, serut serot, Allah, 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 Allah. Larang kok uripe sampean. Wong uripmu mek kaya plastik. Plastik iki kapan jero sik ana jajane ya mulya, ngalor ngidul dicangking wong. Ning bareng jajane wis entek, plastike diapakne? Nah, nasibmu yo ngono kuwi, dilongkas sampai diguakno kuburan dadi panganane set. Hi. Apa sing iso nglarangke dirimu? Ya iku mau, sambunganmu karo Gusti Allah. Pun jam 12. Ayo, kowe sing buwengok sarung buanter kuwi ngadeg kok, ayo. Ayo. Lho ya ora wani. Endi? Ya wis kae, enggak apa-apa sing nggo HP kuwi. Ayo ibuke kae ngadeg mburi kae. Maju rodok maju, Bu, mboten ketingal, Bu. Mike mboten tekan mriku, Bu, mike, Bu. Nggih, mboten napa-napa. Dihargai. Ibu, monggo Ibu. Masya Allah. Mas, menawi wonten paringi sing wireless, Mas, nek wonten mike, Mas. Nggih. Ya Allah. Saman wis tau ngono, gantian, Mas. Gantian. Nggih. Nggih, Mas, sampean bar iki, Mas, antri sik. Ayo salam dulu, Bu, ke jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Uli Zulfaba, biasa dipanggil Bu Ul. Bu Ul. Nggih. Daleme pundi daleme? Hadi Warno Tambak Maron. Hadi Warno mriki. Nggih. Tambak Maron niku dusun Dukuhan. Duko Karang Malang. Dukuhe Karang Malang niku sebelahe Karang Mujur. Nggih. Tak satu desa kalian mriki nggih. Nggih, leres. Niki Pak Lurah rawuh mboten, Pak Lurah? Mboten, Mbah. Lah ten pundi Pak Lurah? Gerah. Oh, gerah, mugi-mugi enggal dangan, enggal-enggal sehat Pak Lurah, Masya Allah. Jenengan kok kepireng nek Pak Lurah gerah? Wong lurahe kok bab. Dalem? Pak Lurah dak ngertos. Oh, Pak Lurah dak ngerti lah. Pak Lurah kok ngertos. Nggih, putrane pinten, Bu Ul? Asline sekawan, Bah. Kok nganggo asline, lah palsune piro? Ingkang kalih sampun kapundhut. Oh nggih, pinaringan sekawan, ning sing kalih disuwun Gusti Allah. Saniki tesih kalih. Nggih, Bah. Kakung putri? Kakung sedanten. Kakung sedanten. Ingkang kapundhut? Anak satu dan dua. Yang ketiga dan keempat masih. Maksudnya jalur estrine, Bah. Di kandungan, Bah, usia 4 bulan. Masya Allah, nggih. Dua-duanya. Nggih, dua-duanya. Oh, keguguran ping pindho ya. Nggih. Ya Allah, bejo sampean. Gadah celengan ten mriku. Amin. Insyaallah. Insyaallah, Masya Allah, Masya Allah. Napa kok ngadeg? Badhe kepanggih kali idola kula, Abah Anza. Masyaallah. Ngerayu-ngerayu wis telat. Kok gak biyen zaman nom-noman kae. Ya Allah, kok ngaku-ngaku idola-idola. Leres kok, Bah. Sampun subscribe Anza Channel. Mosok syarate idola kudu subscribe? Lah pripun, Bah? Ya wes, matur suwun. Napa nama channel YouTube saya? Anza Channel. Anza Channel Anwar Zahid, nggih. Matur suwun, berarti salah satu subscriberku itu adalah kamu. Sama-sama, Abah. Padahal nembe to subscribe. Mpun dangu, Bah. Nyumpun dangu, ya wes, nggih. Ngopo kok ngakoni nek kula didadekke idola? Karena apa yang dingendikake Abah mudah difahami, terutama bagi saya orang awam. Sama, saya juga awam. Makanya mudah difahami karena kita sama-sama awam. Ya, dunia kita sama berarti. Matur suwun nggih, matur suwun. Sama-sama, Abah. Suaminya juga ikut hadir di sini? Hadir. Di mana? Mana ya? Oh, ini, Bah. Oh, lah. Makanya jenengan tak ken maju. Ngono lho. Tak kon maju ku tak dekatkan sama dia. Terima kasih, Abah. Niku sing dipangkon niku putrane? Kelas tunggal Qudsiyah. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Qudsiyah. Keren, seneng aku. Nggih, Bu, matur suwun. Salam sederekan. Nggih. Niku napa sepanduke niku? Spanduke fans berat Abah Anza. Berate sampai overload. Padahal wonge ya cilik kok berarti overload. Matur suwun nggih. Nggih, Pak. Sama-sama. Saya bertahan sampai sekarang juga karena jamaah. Nggih. Ya misalnya jamaah ora ana sing ngreken aku ya sapa sing ngreken ngono. Matur suwun. Kaya ngeten iki kula nggih matur suwun ten jenengan sedaya kersa ngrencangi kula. Kula mboten saged mbayangke kok ceramah dhewean ten mriki, mboten saged mbayangke. Matur suwun. Nggih, kula biasane ngeten iki meng maringi kenang-kenangan sarung ngoten mawon. Damel kenang-kenangan, bukan bermaksud apa-apa kok. Tapi biasane anu kula ken duka nyanyi, duka selawatan, duka napa ngoten. Jenengan tepang kalih personile Al Mubarok niki? Dereng, Bah. Dereng lho, berarti lebih terkenal aku daripada dirimu. Padahal kuwi wong Kudus kuwi. Ya ngaku wong pancen kenyataane ngono kok. Sing penting barokah. Amin. Heeh, remen to sekali selawatan? Nggih, Bah, remen Ya sanget. Kudu remen maca Quran, selawat, ngaji. Apa maneh zaman pun kados ngeten iki, nggo bentengi awak. Profesine suaminya pekerjaannya apa? Suami karyawan di pabrik rokok, Bah. Alhamdulillah. Dan jenengan? Kulo ngajar RA paginya, kalau malam di RK, rumah rumah RB, rumah bermain, dan Oh, masya Allah. di rumah saya sendiri. Nggih. Mangkane kok alus wong kulino ngulang RA, Raudhatul Atfal. Ya Allah, seneng bojone ngono ku. Nggih. Guru TK, guru RA niku sing jasane paling gedhe niku. Lho, nggih. Lek enten guru besar kaya mergo jasane guru RA, guru TK. Estu niku. Tapi bayarannya ya paling sithik. Masya Allah, padahal niku pahalanya luar biasa, jasanya paling besar. Amin. Nggih, coba Barokah doaipun, nggih. Salah satu lagu yang jenengan ajarkan ke anak-anak di RA itu kayak apa coba? Lagu. Heeh. Kan mesti ono nyanyine to. Nggih. Anak-anak suka, coba kayak apa? Ruk. Cek cek. Heeh. Rukun. Ibu, bawah jangan dipegang. Bawah jangan dipegang. Nah, yuk. Rukun iman. Mas operator, Mas. Cek cek. Nah, kayak apa lagunya? Rukun iman ada enam. Iman artinya percaya. Satu iman kepada Allah. Dua iman malaikat Allah. Tiga iman kepada kitab. Empat iman kepada Rasul. Lima iman hari kiamat. Enam iman kodok dan kodar. Nah, tepuk tangan deh. Bu, itu jangan dianggap sepele. Itu yang akan terus menancap di dalam hati anak dan itu nggak akan terlupakan sepanjang hidupnya anak. Pendidikan dasar, wus luar biasa. Makanya saya katakan, misalnya guru TK itu nakal-nakal, hancur generasi bangsa. Matur suwun, Bu. Sami-sami, Bah. Nggih, ini kenang-kenangan sarung untuk Mas. Barokah doaipun kagem kula nggih, Bah. Ya Allah, Semoga diberikan kesehatan, Amin. Kekuatan, Amin. Ikhlas, sabar Amin. Dalam membimbing putra-putri didik Amin serta nggih. Kula piyambak. Sami kula nggih didongake donga Nggih, dinonga. semoga Abah Anza sekeluarga diberikan sehat, Amin. kehidupan Masya batinan, Allah, Masya panjang Allah. Umur, dilapangkan Masya rezekinya, Allah. Makin semangat berikan syariat. Masya Allah nggih, amin amin. Ngene iki ape ra nyangoni ya ora penak. Dongane sakmono akeh. Gendang kuwi paringi sarung riyen. Nah, ayo ge karo kata-katane, ayo sarung mangga. Ayo. Ayo. Pakai pantun, Bah. Boleh. Ada Abah Anza di Masjid Baitur Rahim Hadiwarno. Ah. Jangan lupa pakai sarung cap mangga. Kualitas terjamin, bolo. Ah. Mas, luar dalam kualitasnya terjamin. Guru TK iki. Nyoh nyoh kene kene endi sapa iki? Eh, kene paringno. Nah, iki. Ya Allah, 250 es. Alhamdulillah. Aku ya Barokah, Bah. Aku rong di pabrik kok. Wis to, sing penting barokah. Nggih, amin. Walah akeh nek ora barokah dan insya Allah halal. Ora duit colongan kok. Matur suwun, Bu, matur suwun. Nggih, Top. sami-sami, Bah, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kae, Mas kae. Mas kae sitok engkas. Nggih. Ayo berdiri, Mas. Nah, pun ten mriku mawon ndak apa-apa. Nggih. Nah. Ayo. Ayo salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Baleni baleni le salam baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Muhammad Sulaiman. Panggilannya? Sulaiman. Rumahnya? Mejobo. Oh, Mejobo. Sulaiman kesini sama siapa? Dewean. Lah kok dhewean ora enek kancane? Melaku. Melaku. Mosok melaku kok Mejobo ndok kene? Dhewean. Cerak. Hah? Cerak. Oh, cerak. Tasik sekolah to mboten? Nggih. Sekolahnya ten pundi? Sekolah kerja paket. Kejar paket. Nggih. Paket apa Z? Paket B. Oh, paket B, nggih. Kejar paket B. Sing penting sekolah. Nggih. Ngaji mboten? Nggih. Ten pundi nek ngaji di mana? Al-Ma'wa. Al-Ma'wa. Sudah sampai Al-Qur'an belum? Kitab. Kitab apa? Ceramah. Ngajine kitab ceramah. Wah, iki calon pesaingku iki. Ngajine ngaji apa, Sulaiman? Kitab. Kitab apa? Fikih. Kitab fikih. Bab apa? Fikih. Lah ya, bab apa? Fikihnya bab apa? Tentang Nabi Muhammad. Duh. Rukun iman ada berapa? 5. Apa ae? 1 syahadat. Wih, rukun Islam. Tadi kan udah dinyanyikan sama ibunya tadi. Ya Allah. Sulaiman, Sulaiman. Kerja, sampean kerja to ora? Ora, masih sekolah. Oh, masih sekolah, ora kerja. Enggak. Di rumah? Bantuin orang tua. Bantu orang tua. Nggih. Bantu apa? Nyuci baju. Nyuci piring, ngepel rumah. Nyuci baju, nyuci piring, ngepel rumah. Kamu yang ngepel, rumahnya dipel. Nggih. Sampai atas-atas genteng itu ngepelnya. Enggak. Bawah doang. Oh, bawah doang. Oh, iso ngomong doang. Lu itu anak Kudus apa anak Jakarta? Kudus. Kudus. Itu tulisannya di HP-nya tadi apa? Apa itu? Abang Anja. Gimana tulisannya gimana? Love. Kamu tahu Abah Anza? Taunya dari mana? TikTok. Dari TikTok. Oh, berarti sering nonton TikTok. Nggih. Pas nopo niku sing ditonton pas apa? Pas di alun Simpang 7. Alun-alun. Oh, pas di alun-alun Simpang 7. Nggih. Sampean yo teko pas ning Simpang 7. Teko Manggon ning ndi sampean? Depan. Kok gak ketok aku? Kemarin udah juga pernah angkat HP-nya nggak dipanggil-panggil. Oh, berarti udah berkali-kali angkat HP nggak dipanggil. Nggih. Saiki dipanggil piye perasaane? Bisa bahagia. Bisa senang. Oh, bisa seneng. Pengen apa? Sarung. Sarungnya habis sih. Uang. Uangnya tinggal 10.000. Mau tampil apa? Selawat. Selawat apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus. Anta sanzun tanum badaru. Terus. Anta nun manggoburi. Kok manggomburi? Anta nurun fauqa nuri. Kok manggon buri? Diulang. Anta syams. Sun tanum badaru. Baleni. Anta ayo. Anta santun tanum badaru. Anta nun memanggoburi. Terus. Anta. Anta nun mana. Terus. Lah kuwi kaya bahasane Gufron sududu kuwi. Pron Gufron. Nggih pun ini mungkin lafadznya dia kurang pas tapi hatinya bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ya, cinta Nabi Muhammad ya. Nggih. Ngono. Grup solawat idolamu grup solawat apa? Az-Zahir Mania. Oh, Az-Zahir Mania. Ngerti pemimpinnya Az-Zahir sapa? Habibidin. Kenal karo Habibidin? Kenal. Seneng apa ora? Seneng. Kenapa kok seneng sama Habibidin? Suaranya api. Oh, suaranya api. Ayo tirokke Habibidin nek solawatan piye? Sapa ora? Ayo. Ya Rasulullah. Tangane ngene tangane. Ya Rasulullah, salamun alaih. Ya Rabbi asabi wa barabi. Ya wes, engko tak kirimne Habibidin. Engko nek aku petuk Habib Bidin, sampean gak pengen kirim salam? Nggih. Salam apa? Terima kasih. Piye salame, piye? Mudah-mudahan Bibidin mudah-mudahan sehat selalu, panjang umurnya, amin, amin. rezekinya lancar, panjang panjang umurnya, Amin. Mudah-mudahan sehat, Amin. Jalannya bisa lancar. Ah, I love you, Baby Din, ngono ya. I love you, Abidin. Hah? Baleni meneh, I love you, Baby Din. I love you, Bibidin. Nah, wes. Tak kei sarung, tak kei sarung.